Semanggi Surabaya wis enake pol. Ora keri kangkung ya karo tempe ya Ki. Pokoke sana kangkung sana tempe marakna lemes. Ya. Kok lemes? Oh maksudnya kae lho. Oh nek terus mam kangkung lemes. Oh iya. Kok bisa? Kok bisa sih Ki terus mam kangkung lemes? Kena kok. Mau-maune keprimen kowe? Mari beri sepicut hanya Gunung Sari ki Petro. Gunung Sari Mbak Kakung. Rasanya sungguh sayur semanggi Surabaya didukung serta dijual masuk kampung keluar kampung beli harganya sungguh murah sepintuk hanya sekali Saltari sampun menika ingkang ngresakaken Gunung Sari kalebet pepunden ugi wonten ing wilayah najan wujud demong paksi agawe taline bronto alus manis tur mrahati wis wenggana kula golek isi podang kuning bunga ing atiku nyanding bisa
dadi tombo Siti ayo diaturi tembange ana podang kuning katur kagem pramong tamu Bapak Ibu kan diatur sugeng midhangetaken semangga wong angger sing nggone luput kena inyong. Semoga podang kuning bareng New Arista. Lali-lali.
ngundangi Kanca Batir ngene latihan begitu Kanca Batir teka turu. Iya nang kayak piye. Latihan mangkat kowe ya ki. Ya diaturke kembang rawe.
suwun. Monggo ditambah maning ya. Hawane niki jan adem seneng kula. Pucung Gus bawane. Ya. Nyingkar nyingku Nah, nyingkar-nyingkur ya walek. sone ya jamen. Wis gonggong. Wiwi tani nyingkar nyingku Lah merga kepriwe kok nyingkar-nyingkur? isin pertama iya, iya, iya. dadi nyingkar nyingkur Iya Mas. bener. Lengset yen ke mutan. Monggo sugeng rawuh. Pinara lenggas. Monggo Pak. Nih, senggawe nggih gare. Pemetuk tamu. Ibu sendamel mlebet. Monggo kali lenggah. Nih, kepareng lho Bu, tenang mawon. Ya. Lelampahan kang muri Nah, wis sore ya tonggeret. ini kayak manuku sing ilang ya. Ya, iya. Kayak monine kayak gue Iya. kewajan. Oh nang buri ya. Tresno tulus senadyan ning kubuk asmara. Najan mung wujude piraha ora dadi kenangan seprana-prenek. Nah, Kenang nggo cerita anak putu. bener ya. Katur kagem Ibu Warni menika ingkang ngersakaken kubuk asmara. Semoga sugeng Sampeyan midhangetaken. Arista musik Banjarnegara gilar-gilar. badan singa dadi tabokane. Iya iya. Slem. Apa maneh ngangger anu barang anyar Ya. sih. Empamane anu tes malam jemuah. Pada yasinan mau bengi. Nah. Tindake dawe sunah Rasul. Bener bener. Maca Al-Qur'an. Nah. Kan sing terus belajar kelompok. Oh iya, kayak gurune ge sih. Catetan sajroning ngati nyata tuntun saya marani. Aku tomeng dadi
Warni sampun lunas kula nggih Bu. Nggih. Terima kasih kembali Bu. Joko Mlarat. Joko Mlarat. Pak sinten ingkang ngersakaken? Suryono. Suryono, sur seneng Yono aweh. Suryono seneng aweh. Seneng weweh. Nah, ya. Ning mengko dipending dhisit ya. Ki kan anu karepe bab karepe Pak Sairun kon nganakna tembang sing jangkep bawa. Mulane kowe tekaturi bawa. Loh, Joko Mlarat yo iso bawane nyingkar nyingkur. Kaya gue Wis lendro mbok Mas. ana bawa nyingkar. Ora apa-apa kok nek disbawani denok baby sam iki kok. Oh. Iya mancen. Ya wis kowe bawa. Rika. Lah nyong si sora sing maning nang kene. Lah ya men lah. Kan beda engko gampang karo nyong kan sekelane nyong. Masa sih? Rika sing bawa sekelan nyong. Ngene lah, keri lah. Tenang, wis suntik iki. Bawane siapa Bapak Bunda? Wis slendro monggo Wis matur. pokoke slendro. Nolodyola wih ku utama ketemen Mbak, Mbak. badhe tindak pundi menika Mbak? Niki nembe labu lho, Mbak manten ini ya. Oh, dari mana bosnya? Oh, dari Jakarta. Kok cepet amet pulangnya? Ini dari Jakarta. Dari Jakarta. Wah, terima Mbak, kasih. kok pulang dulu, kita baru mulai loh Mbak. Oh sudah ya. Nggih. Ini nggak nyawer dulu bosnya dari Dari Jakarta. Depok, oh Depok kono kulon apa? Oh, Depok Kulon kono. Gombong. Bukan, moga-moga Nggih, selamat dari jalan, akan. selamat sampai tujuan. Amin. Sampai ketemu di lain waktu dan kesempatan Gigi. Tumraping wong tanah Jawi, wong agung hangese kondo. Ya paron-paron ya. Ora, Masa ora apaan. kuya jenenge ora gotong royong. Ora masalah. Panembahan Senopati Pada karo ngangger nyong deleng nang apek. Oh, jenengan. Terus? Angger meruwi sliraimu ya angger tekan jeneng. Mau sing jemput nyong beya, nyong nembe tekan langsung disoting. Yo Kalau iya. aja. Moga-moga sugeng rawuh pepunden saking wilayah Mertelu. Mau jere tukang deleng nang HP kan. Ya iya. Seneng bonceng nak. Moga-moga. Nang gunung maning ya. Oh iya iya. Mung delang nang Siap. tok. Kapati Amar Sote Sudanan Bawalan Nafsu Tapi nyong ora cekelan mau lho Lik, cekelane nang buri, tasku tak sokna tengah. Aja cekel anak aja ora apa-apa Ya lah. Lah, bojone untung- wong mbok yu. Tapi kan dadi semangat teh. lah. Untung bae udah gunder yang jemput. Siapa? Angger siapa Mas? Ar gunder yang jemput lah. Untung ora kudu ngene. Titili nang dalan lah jan. Untung. Yuk tekan. Binapso topo broto tanah api ing siang ratri hamamangun karya nang atyas ing sama Pak Suryono pundi niki? Nembe kondur. Jer arep dirungokna karo nderes. Oh, karo nderes. Ya wis Ora pokoke apa-apa, sing nggih. ati-ati selamat waras. Semoga
Joko Melarat. Joko Melarat menika monggo sarengan New Arista. Ayo. Solalilali. Wiwit biyen mula aku ra wis kandha aku wong nista tanpa bondo donya Joko Melarat wong tuamu pangkat aku rekoso uripmu wis mulya ora nyono yen sliramu sengenge mulon parane yen bengi rembulan jenenge kaya ngene rasane wong ra duwe tresno tenan kok anggap sepele esuk tempe tresnamu abang-abang musik Banjarnegara wiwit biyen mula aku ra wis kandha aku wong nista tanpa bondo donya Joko Melarat wong tuamu pangkat aku rekoso uripmu wis mulya ora nyono rasane ora duwe tresno tenan iya anggap sepele
Pokoknya seneng banget nyong anak kene lho Ki. Tepuk tangan jaga-jaga. Ditepuk.